Sugeng pepanggihan malih kaliyan kula yaitu Luviana Dianita. Kula badhe mawartakaken pawarta wisata pantai ing Kutha Jepara inggih menika Pantai Empu Rancak. Pantai Empu Rancak yaiku salah sijining objek wisata ing Kutha Jepara. Pantai Empu Rancak dumunung ana ing Dukuh Empu Rancak, Désa Karanggondang, Kecamatan Mlangga, Kabupaten Jepara. Pantai Empu Rancak iku salah sijine pantai pasir putih ing Kecamatan Mlangga. Awit 4 taun kepungkur ngawiti taun 2015, kawasan Pantai Empu Rancak ngawiti dikelola kanthi swadaya déning masyarakat. Petinggi Désa Karanggondang duwé rencana mbangun Pantai Empu Rancak dadi pantai gaya Jawa. Kanthi cara setunggal, mbangun tulisan Pantai Empu Rancak ing cedhak segara. Tulisan Pantai Empu Rancak iki ya iku tulisan sing kapindho. Merga tulisan sing sepisan wis padha rusak. Tulisan sing anyar digawe saka bata supaya ora gampang rusak. Kalih, mbangun masjid gaya Jawa kaya Masjid Agung Demak lan menara gaya Jawa kaya Menara Kudus. Masjid iki dibangun lan niru gaya Masjid Agung Demak, lan uga nduwèni menara kang dibangun niru gaya Menara Kudus. Iku nandhakake yen masjid kuwi dibangun nganti nglestarekake budaya Jawa. 3. Mbangun gazebo gas Jepara. Ning Pantai Empu Rancak wis dibangun gazebo gas Jepara ning pinggir pantai. Suwene iki ana 3 gazebo sing wis dibangun. Pantai Empu Rancak uga misuwur karo menu masakane, yaiku masakan iwak segara, kayata iwak, enus utawa cumi, urang, lan rajungan. Asil segara iku mau bisa dimasak kanthi dibakar, digoreng, dipindang, utawa diasam manis. Luwih lengkap yen masakan mau dinikmati ning pinggir pantai karo ngrasakake ademe angin sing sumilir. Mekaten pawarta ingkang saged kawula aturaken, menawi wonten kalupatan kula nyuwun pangapunten. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pawarta dina iki beritakake tentang Pantai Kartini iku salah sawijining pantai favorit ing Kutha Jepara. Pantai iki saged ikonik karo panggonan bangunan kura-kura gedhe. Akeh kang nyebut Pantai Kartini zaman ndek kae kangge tempat migunakaken Raden Ajeng Kartini lan sak keluarganipun. Pantai Kartini nduwèni museum kang jenenge Kura-kura Ocean Park kang disahaken ing taun 2011 tepate 22 Februari.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng Enjing, kula badhe damel video pawarta tentang kekurangan sawah. Kekeringan sawah yaiku saking ora ana banyu merga ora wayah udan. Dengan petani utawa wong-wong sing duwe sawah yaiku padha ora ring sawah merga sawahe ora ana banyu. Dengan sawah kekiringan. Matur suwun. Sugeng enjing pamirsa, sugeng pepanjenengan malih kalian kula Gamaliel Rangga Pamungkas. Kula badhe mawartakaken pawarta ngenani dalan kang rusak. Pamirsa, niki menika dalan kang wonten ing Desa Karanggondang Duku Balengarta. Dalan punika sampun rusak lan akeh sing padha bolong kiwa tengene, ndadekake dalan iki akeh gronjalane lan ora rata. Akeh warga ngrasake sumelang yen ameh lewat dalan iki. Apa meneh yen wayah bengi, warga wedi yen mengko malah bisa ndadekake kecelakaan. Para warga ngarep supaya dalane bisa didandani pemerintah. Mekaten pawarta ingkang saged kula aturaken menawi wonten kalepatan kula nyuwun pangapunten. Sugeng enjing, matur suwun. Kula Tegar Bisma Saputra ajeng ngliput pawarta saking Gang Ribut Srobyong Mlangga Jepara kang gadhahipun Bu Eni. Ayam-ayam niki dipakani saben esuk lan sore. Ayam-ayam niku isih umur seminggu. Biasane ayam dipanen aben umur 32 dinten. Situasi dalemipun kandang kudune resik amarga kandang ketutup rapet. Dadi angin bleduk ora iso masuk. Saka kulon wonten saldek kang fungsine nyaring udara masuk. Saking wetan ana bowler, fungsinipun kangge nyedot udara saking saldek. Cukup cekap semonten isi pawarta kula Tegar Bisma Saputra ngaturaken matur suwun. Kula Tegar Bisma Saputra ajeng ngliput pawarta saking Gang Ribut Srobyong Mlangga Jepara kang gadhahipun Bu Eni. Ayam-ayam niki dipakani saben esuk lan sore. Ayam-ayam niku isih umur seminggu. Biasane ayam dipanen aben umur 32 dinten. Situasi dalemipun kandang kudune resik amarga kandang ketutup rapet. Dadi angin bleduk ora iso masuk. Saka kulon wonten saldek kang fungsine nyaring
wabarakatuh. Sugeng enjing para pamirsa, kepanggih malih kalih kula Ivan Aurananta Demevilla ing News TV. Ingkang badhe ngaturaken pawarta babagan Museum Kartini ing Jepara, Jawa Tengah. Sumangga dipirsani pawarta punika. Niki menika ruang setunggal. Ruang setunggal niki berisi peninggalane R.A. Kartini lan peninggalane keluargane R.A. Kartini. Ruangan iki diisi barang-barangnya R.A. Kartini, kaya foto-foto sahabat lan foto-foto R.A. Kartini karo kanca-kancane. Salanjute nggih menika ruang kalih. Ruang kalih niki isine khusus kanggo penyajian benda-benda sejarah lan purbakala sing ditemokake ning wilayah Jepara. Kaya lulang iwak raksasa Joko Tuwa duweni dawa kurang luwih 16 meter. Ditemokake ing Pulo Karimun Jawa ing pertengahan wulan April 1989. Monggo sareng-sareng dipirsani. Niki menika ruang 3 Darussalam. Ruangan niki isine peninggalane kangane R.A. Kartini, Raden Mas Panji Sastrokartono. Ing jero ruangan iki ana panggon semedi, ruang kaluwarga, ruang pengobatan, lan ruang ngenteni. Saklilinge tembok-tembok ruang iki digantungi lukisan-lukisan kaluwarga R.A. Kartini, kaya Bapak Waluyo Hadi, Arya Condronegoro Papat, Bupati Demak lan bahane R.A. Kartini. Kanten ingkang saged kawula aturaken menawi wonten kelepatan kula nyuwun pangapunten. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Museum R.A. Kartini. Museum R.A. Kartini salah sijine peninggalan sejarah R.A. Kartini. Panggone Museum R.A. Kartini ing Jepara yaiku sanding alun-alun Jepara. Museum iki diadekake nalika pemerintahan Bupati Suemarno Jojomardowo. Museum iki kasusun saka 3 bangunan sing dibangun ing area deleng saka dhuwur bangunan sing kalebu Kartini. Saben tamu ing pengen mlebu Museum Kartini kudu tuku karcis dhisik digenani biaya 3.000 sadurunge mlebu Museum Kartini. Museum iki dibarengno di pirang-pirang ruangan gedhe yaiku ruangan sing koleksi peninggalane R.A. Kartini kanthi bentuk objek lan foto nalika isih urip. Ing antarane yaiku tabel, kursi, foto Kartini, radio, koleksi pirang Kartini, Kartini gerobak lan liya-liyane.
sambutan. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para pamirsa, kepanggih malih kalih kawula Aisyah Paneta Wardani Putri ing pawarta basa Jawa. Ingkang badhe ngaturaken pawarta babagan Museum Kartini sing wonten ing Jepara. Sumangga minangka dipirsani pawarta menika. Museum Kartini didiriake tanggal 30 Maret 1975 pemerintahan Bupati Soewarno Jojo Mardowo. Diresmekake tanggal 21 April 1977 saka Bupati KDH tingkat loro Jepara Sodekto. Inggih niki menika ruang setunggal. Ruang setunggal niki berisi peninggalane R.A. Kartini lan peninggalane keluargane R.A. Kartini. Ruangan niki diisi barang-barange R.A. Kartini kaya foto-fotone R.A. Kartini lan foto-fotone sahabate R.A. Kartini. Salanjutnya nggih menika ruang kalih. Monggo sareng-sareng mlebet teng ruang kalih. Ruang kalih niki isine khusus kangge penyajian benda-benda sejarah lan purbakala sing ditemokake ning wilayah Jepara. Kaya lulang iwak raksasa Joko Tua sing duweni dawa kurang luwih 16 meter. Ditemokake ing Pulo Karimun Jawa pada pertengahan wulan April 1989. Monggo sareng-sareng dipirsani. Niki ruang 3 Dar OS Salam. Ruangan niki isine peninggalane kangane R.A. Kartini RMP Sosrokartono. Ing jero ruangan iki ana panggon semedi, ruang keluarga, ruang pengobatan, lan ruang ngenteni. Saklilinge tembok-tembok ruangan iki digantungi lukisan-lukisan keluargane R.A. Kartini. Karyane Bapak Waluyo Hedi, Aryo Tojonegoro, Bupati Demak lan bahane R.A. Kartini. Ruang papat. Ruang papat iki isine kerajinan masyarakat Jepara sing terkenal, kaya ukir-ukiran, batik trasa lan liya-liyane. Menawi wonten kelepatan kula nyuwun ngapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang pamirsa, kepanggih malih kaliyan kula Afa Safira ingkang badhe ngaturaken pawarta babagan Museum Kartini. Sumangga dipirsani pawarta punika. Museum Kartini manggal ing Desa Paindang, Kecamatan Jepara. Museum iki
didadekake tanggal 30 Maret 1975 sajrone pemerintahane Bupati Suwemarna Trejomarna. Bab kasebut diresmikake tanggal 21 April 1977 dening Bupati ing wilayah tingkat 11 ing Jepara, Swedikto. Tujuan dibangun Museum Kartini yaiku kanggo ngerti jasa R.A. Kartini nalika melawan kebebasan lan hak wanita Indonesia. Ruangan setunggal iki berisi peninggalan R.A. Kartini lan peninggalane keluarga R.A. Kartini. Ruangan iki diisi barang-barang R.A. Kartini kaya foto sahabat lan foto karo kancane. Ruangan kalih niki isine khusus kangge penyajian pribadi sejarah lan purbakala sing ditemokake ing wilayah Jepara kaya ulang liwat Argaraja Joko Tuwa. Ruangan 3 niki isine peninggalan kangane R.A. Kartini RMP Sosrokartono. Ing jero ruangan iki ana panggon semedi, ruang keluarga, ruang pengobatan lan ruang ngenteni. Saklilinge tempat-tempat ruangan iki digantung lukisan-lukisan keluarga R.A. Kartini karya Bapak Waluyo Hardi Haryo Trojonegoro papat Bupati Demak lan Wahane R.A. Kartini. Saged kawula aturaken manawi wonten kalepatan nyuwun ngapunten. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang para permisa, siaran Pawarta Jawi dinten Setu tanggal 30 November 2019. Saged panjenengan pirsani malih laporan-laporan ingkang akurat win rakyat. Sampun sumadyo panjenengan antawispun tenuntrasa khas Jepara sareng kalih kula Firda Amalia Putri Piandi kepipun. Pawarta sejangkepipun. Tenuntrasa yaiku kerajinan tangan sing diduweni wong ing desa Trasa kanggo panguripan saben dinane. Salah siji panggonane sing digawe kanggo damel tenun Trasa ing Dalan Raya Bugel kilometer 2 RT 1 RW Gangsal Trasa Pecangaan. Kain Trasa iki dijenengi tenun Trasa amarga didamel ing desa Trasa kang wis dadi warisan budaya. Biasane sing gawe tenun Trasa iku wong ing daerah sing cedhak-cedhak saka desa Trasa. Cara gawe tenun Trasa iki cukup rumit. Butuh sewulan digawe ing kain. Sing pertama yaiku benang utawa wong sing ana ing kono diarani rajutan. Benang sing wis rapi diwenehi motif banjur diikat yang wis sempurna diwenehi warna dasar. Warna dasare yaiku digunakake macam-macam warna gumantung saka kekarepane pelanggan. Pewarnaan wis rampung banjur diderekake supaya warna bisa nyerep kanthi sempurna. Lan ikatan dicolke supaya motif ketok. Benang digulung nalika motif rampung gunakake peralatan tenun ora mesin. Siji-siji benang dipasang menyang ben, banjur proses pungkasan yaiku nenun. Kain sing ditenun bisa didadekake macam-macam jenis. Contohe tas, sepatu, sendal, mukena, topi, lan liyan-liyane. Para permisa mekaten Pawarta Jawi ingkang saged kula aturaken, kula Firda Amalia Putri Piandi, sugeng siang lan matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang pamirsa tepangaken nami kula Irsa Nur Alimatun Nadira badhe ngaturaken pawarta kangge pamirsa kaliyan.
Pawarta ingkang penggi kula aturaken yaiku tentang usaha kripik Pogong Telo ing Desa Karanggondang. Usaha kripik Pogong Telo iki wis suwe dirintis marang pamilike lan wis duweni citra ingkang apik ing tengahing masyarakat. Uga kepiye cara gawene iki salengkape. Ing Desa Karanggondang RT 1 RW 2 ana salah sawijining wargane sing duweni usaha nggawe kripik Pogong Telo. Asmane Ibu Siti Sophia. Ibu Siti kuwi manfaatake Pogong Telo saka kebun wong tuane dhewe supaya bisa digunakake dadi kripik ing penyajian sing isih mentah. Usahane kuwi dilakoni ing omahe Ibu Siti dhewe. Wektu kanggo gawe kripik Pogong Telo biasane yaiku digawe nalika mangsa ketiga teka lan kasedian bahan utamane yaiku Pogong Telo. Ing mangsa rendheng Ibu Siti ora produktif gawe kripik, ora mung cuacane sing ora ndukung, uga kasedian Pogong Telo ing mangsa rendheng biasane mung sithik. Minangka kanggo proses nggawe kripik Pogong Telo bisa luwih saka 3 dina, yaiku diwiwiti saka ngopesi kulit Pogong Telo, banjur Pogong Telo dibasuh kanthi resik. Yen wis, Pogong Telo bakal dipasah migunakake alat khusus. Sawise dipasah, Pogong Telo bakal dibasuh meneh kanggo njipuk patine, banjur direndhem nganti 2 dina 2 wengi lan sawise digodhog nganti masak. Kanggo langkah pungkasan, Pogong Telo kudu dipemik ing ngisor srengenge kanthi garing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para pamirsa kepanggihan kalih kula Dina Maya Angelina ingkang badhe ngaturaken babagan Kampung Prau ing Bandengan. Sumangga dipirsani pawarta punika. Ing mriki kathah hotel ingkang sae. Wonten panggenan kangge eco-eco. Pemandangane sae sanget, segarane resik tanpa sampah. Biasanipun saben sonten katur nglangi. Ing mriki kathah prau milanipun dipunasih nami Kampung Prau. Mekaten ingkang saged kula aturaken menawi wonten kalepatan nyuwun pangapunten matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula teng mriki dedohake keindahan segara Pukruk lan wayah sore lan wayah libur iku mesti berah wong kunjung ning segara Pukruk lan delok sunset ning segara Pukruk niku. Nah, kula teng mriki dedohake segara Pukruk sing apik lan bisa dadi kenangane kalih jenengan iki. Sapa panjenengan sapa iso ing segara Pukruk monggo. Saking kula, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wilujeng siang para pamirsa, kepanggilan kula Muhammad Rizal Roman. Liburan sekedhap maneh. Kula wonten rekomendasi kanggo panjenengan. Ya namanipun Telaga Sayuta Akar. Ya wisata niki manggen ing Kabupaten Jepara, tepate ing Dusun Bondo, Kecamatan Mlangga. Tempate ingkang kesomek menikan gatok kunjung bersuah foto. Ugi asri gentuk konjuk ngononakaken manahan. Panggonane kagungan arkan kathah, mulane dijengakake Telaga Sayuta Akar. Amarga iki wayah panas, telagane dadi asat. Dadine ra ana banyune. Santen para pamirsa, sugeng pepanggihan kaliyan kula Teresia Regina Vatikani ing pawartos basa Jawi. Wekdal menika pawartos basa Jawi badhe mbabar warta wisata ing Pailos, Kecamatan Mlangga, Kabupaten Jepara. Pantai Pailos minangka salah sawijining objek wisata sing menehi kaendahan ing pantai nganggo pasir putih ing Desa Pailos, Kecamatan Mlangga, Kabupaten Jepara. Senajan papan kasebut adoh saka pusat kutha, Pantai Pailos tetep dadi tujuan turis sing pengen liburan lan nikmati kaendahan alam. Ketua Pokdarwis Bambang Sutriyo ngendika yen wis nginep 8 karcis saben dinane. Pantai biru lan ombak sing tenang ditambah wedi putih gawe Pantai Pailos luwih ayu lan alami. Cekap semanten pawartos basa Jawi dinten iki, kula nyuwun pangapunten menawi wonten kalepatan lan matur nuwun. Sugeng santen. Sugeng siang pamirsa, sugeng pepanggihan malih kalian kula yaitu Luviana Dianita. Kula badhe mawartakaken pawarta wisata pantai ing Kutha Jepara inggih menika Pantai Empu Rancak. Pantai Empu Rancak yaiku salah sijining objek wisata ing Kutha Jepara. Pantai Empu Rancak dumunung ana ing Dukuh Empu Rancak, Desa Karanggondang, Kecamatan Mlangga, Kabupaten Jepara. Pantai Empu Rancak iku salah sijine pantai pasir putih ing Kecamatan Mlangga. Awit 4 taun kepungkur ngawiti taun 2015, kawasan Pantai Empu Rancak ngawiti dikelola kanthi swadaya dening masyarakat. Petinggi Desa Karanggondang duwe rencana mbangun Pantai Empu Rancak dadi pantai gaya Jawa. Kanthi cara setunggal, mbangun tulisan Pantai Empu Rancak ing cedhak segara. Tulisan Pantai Empu Rancak iki ya iku tulisan sing kapindho. Merga tulisan sing sepisan wis padha rusak. Tulisan sing anyar digawe saka bata supaya ora gampang rusak. Kalih, mbangun masjid gaya Jawa kaya Masjid Agung Demak lan menara gaya Jawa kaya Menara Kudus. Masjid iki dibangun lan niru gaya Masjid Agung Demak, lan uga nduweni menara kang dibangun niru gaya Menara Kudus. Iku nandhakake yen masjid kuwi dibangun nganti nglestarekake budaya Jawa. 3. Mbangun gazebo gas Jepara.
Ning Pantai Empu Rancak wis dibangun gazebo gas Jepara ning pinggir pantai. Suwene iki ana 3 gazebo sing wis dibangun. Pantai Empu Rancak uga misuwur karo menu masakane, yaiku masakan iwak segara. Kayata iwak, enus utawa cumi, urang, lan rajungan. Asil segara iku mau bisa dimasak kanthi dibakar, digoreng, dipindang, utawa diasam manis. Luwih lengkap yen masakan mau dinikmati ning pinggir pantai karo ngrasakake ademe angin sing sumilir. Mekaten pawarta ingkang saged kawula aturaken, menawi wonten kalupatan kula nyuwun pangapunten. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para permisa. Kepanggihan malih kalih kula Muhammad Lutfi Anwaruddin ing Parwata Jepara. Ingkang badhe ngaturaken parwata babagan Car Free Day ing alun-alun setunggal kota Jepara. Sumangga dipirsani parwata punika. Car Free Day ingkang kateges boten wonten kendaraan utawi mobil. Kegiatan Car Free Day diwiwiti jam 6 nganti jam 8 dilaksanakaken saben dina minggu. Punika kegiatan olahraga kayata mlayu-mlayu, mlaku-mlaku, sepeda lan sapanunggalane. Aten ingkang saged kula aturaken menawi wonten kelepatan nyuwun pangapunten. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Kula Eka Prasetya. Kula temriki ten Pantai Blebak, Desa Sepura, Kecamatan Melanggo, Kabupaten Jepara. Desa Sepura nembe nganakake kegiatan bak sampah ing tempate. Iki cuplikan warga Desa Sepura kang tertib bak sampah ing tempate. Audio Jungle. Audio Jungle. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula ajeng ngeksplor kaindahan Pantai Blebak. Pantai Blebak niku ana ing Desa Sekura, Kecamatan Melanggo, Kabupaten Jepara. Kaindahan Pantai Blebak niku kaletak ing pamandangane kang elok, pasire putih lan banyune kang jernih.
Akar nami kula Rizky Amendesari. Kula ten mriki nyaraken pawarta ing Pantai Purancak tepatipun ing Desa Karanggondang, Kecamatan Mlonggo, Kabupaten Semarang. Pawarta saking kula. Pantai Blebak papan dumunge ing Desa Sekura, Kecamatan Mlonggo, Kabupaten Jepara. Yen arep pinuju lokasi niku, Bangjo Mlonggo belok kiri sekirane 3,5 km. Wonten prapatan sing wonten gapurane kang tulisane Pantai Blebak. Masuk sekirane 2 km. Pemandangan ing Pantai Blebak katon apik banget. Pantai Blebak akeh pengunjung lokal lan luar kota. Pemandangan waktu sore iku apik banget. Pengunjung iso delok sunset sing indah banget. Nanging sayange, saka keindahan Pantai Blebak, wonten tempat kang boten kaurus yaiku ing samping Pantai Blebak. Tasih wonten sampah kang akeh banget. Sampah-sampah iku saking pengunjung kang buak sampah sembarangan. Pripun, panjenengan duweni acara liburan teng pundi? Pantai Blebak salah sijine contoh liburan kang seru. Pawarta saking kula, matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertanakan nami kula Muhammad
kelas IPA kalih. Pawarta kali iki yaiku tentang karesikan lan kaendahan Pantai Blebak. Pantai Blebak manggon ing Desa Sekura. Ing Pantai Blebak akeh warung-warung kagem santai lan rasane kaendahane. Akeh pengunjung sing foto-foto lan adus ing segarane. Sekian pawarta kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang pemirsa, kepanggih malih kali kula Devano Rama Adianto lebeting acara New Spot. Pemirsa, persiapan dina gelar kompetisi paling ageng se-Jepara Pemirsa, persiapan dina gelar kompetisi bal voli paling ageng ing Jepara ingkang wonten panggenan Gor SMK Islam Jepara terus dipun tindakaken. Menika reviewipun. Nggih pemirsa, bipersampun perjumpaan kita ing dinten niki sampun kesupen, terus seksiken New Sport benjing taksih wonten tabuh ingkang sami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepanaken nami kula Safira Nurul Hidayah saking kelas 10 MIPA 2. Ten mriki kula badhe beritaaken tentang mebel saking Pak Bambang. Pak Bambang gawe mebel supaya nyekapi kebutuhan keluargane. Pak Bambang gadhahi peminat saka lokal lan mancanegara. Pak Bambang padha wae gawe kursi, meja, almari lan liya-liyane. Manten pawarta saking kula mbok wonten salah, mula dimaafken. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.